aku ngerti kowe wira swara apik niku. Nggih. Kowe tak jak dadi wira swara. Alah kula niku napa lho sobat. Ya ampun, napa? Apa? Ini apa? Oh, ini namanya telek lencung. Itu apa? Enak sinden. Itu apa? Sinden yang sangat viral. Tiada. Siapa? Oh, sini. Sini. Siapa? Nikah iki gelo kan awakmu. Kowe kok melu mlayu ki nang opo kabeh wedi karo kowe kok. Iki sing medeni iki awakmu. Aku dhewe yo gila kok sing medeni iki kowe kok kowe melu mlayu. Yo nganu rene yo weden ono. Weden ono terus. Malah kaya totok uwak kaya. Nduk, iki kan gak tahu. Aku ro, iki Niken, iki koncone jenenge Niko, ya. Sanes. Sapa? Niki yo.